Mbok. Wis ana 20 taun anggonku mepes raga banting nyawa ana ereng-erenge Gunung Penanggungan. Dinane iki aku oleh palilah saka bapa guru lumengser saka Padepokan. Kaping pisan aku kepengin ngerteni seger kewarasane wong tuaku sakloron. Yo maksudi nak kelawan Bapak Bintoro. Mumpung durung awan, durung kedisian surupe surya, tak budal nanggone Gunung Gansir. Gak kena le. Riko Pakde. Iya nak. Riko kok sampe munggah nang gone ereng-erenge Gunung Penanggungan perlune apa Riko iku Pakde? Kongkon makmu. Dikongkon mak. Makmu saiki mulih nang Wonokaya, nang omahe Pakde. Lho, Mak Sutina mulih nang omah Riko Pakde. Mergo bapakmu digawa londo nang tangsine londo. Perkarane apa Pakde? Gak gelem setara penduduke gawe tretek porong iku lho, Jong. Lah wis ana benere sih Pakde. Lah iya, mari ngono enek daya nang omahe makmu. Sopo Pakde? Lurah Abilawa karo Carik Bargawa. Perlune ora kok nulungi bapakmu, Perlune. malah kate ngrodha peksa kate ngrabi makmu. Dadi Mak Sutina ku dirudha paripeksa karo si Lurah Abilawa Pakde. Makmu gak gelem mulih nang Wonokaya saiki, Cung. Mari ngono, Pakde dikon ngeterno iki pusaka tindih Gunung Gansir. Pesene bapakmu gak ana sing kuat nggawa pusaka iki, mung kejaba awakmu Joko Sambang. Dadi gak ono sing kuat sing nggawa pusakane tindih Gunung Gansir kejaba Joko Sambang Pakde. Ngono. Oh. Ya wis ngene nak ringkes rembug. Tampan ana pusaka iki tulung ana bapakmu nak. Wis tak tinggal mulai ya nak ya. Sing hati-hati Pakde. Selaudan. Sumbar ana londo nak. Bangsat kurang ajar. Lurah Abilawa sak carike pisan. Aku percaya nek Riko wong sing dik-dik mari dik daya kuwasa. Dinane iki papaken lakune Joko Sambang. Nyambut gawe ora le bayar ora le mangan. Iya mangkane. Loro wong kok kaya ngene. Mangkane iku. Wis ayo leren ae, Mbok. Ayo, Mbok. Gak dikeki mangan, Mbok, Mbok. Mulih karo dalane. Mangkane iku. Nyambut gawe sing temen. On gak nyambut gawe tak gebeng kabeh. Apa salahe? Mbok gepuhi sing kaya ngono. Salahe gak gelem nyambut gawe kloyang-kloyang tok. Prul, apa? Rungokno gobokmu. Wong nyambut gawe iki pegel. Wong nyambut gawe iki soro, boto mangan, luwe-luwe gak dibayari. Iku sing gak nerimakno aku. Nek kon gak nerimakno ora, pendudukmu nyambut gawe mestine angkat-angkat. Tapi dina iki tak delok kloyang-kloyong, mangkane tak gebuhi iki. Kate lapo? Mangkane leren iki ngaso
pegel boto mangan boto ngombe. Berarti kon depan mbedodok bangsa. Ana wong ana kelakone. Iki nyambut gawe slereno kabeh. Ngasuwo pegel apa maneh wong wedok-wedok ngene. Asu. Loh. Rek, Kok koyo ngeten sampean, Gus? ya wis ngene iki, Rek. Ngrewangi wong ini nyambut gawe pegelawian, Rek. Gak ngono nek awakmu lapor nututi nang Pakunjaran iki. Badhe ngaturaken kabar ketiwasan malih, Gus. Loh. Sing ketiwasan sing ya apa sih, Rek? Loh, ya napa sampean niku, Gus? Mantun ndika dirangket kali Londo dibeto teng Pakunjaran. Mboten dangu Lurah Abilawa kali Carik Bargawa ndugi griya ndika, Gus? Sing jelas Lurah Abilawa karo Carik Bargawa biyen tene tau, Rek. Tau sak peguron. Nek ro Lurah Bintoro nang Pakunjaran jelas Lurah Abilawa karo Carik nyusul aku nek iso ngentas aku ngono arek. Loh, mboten ngoten, Gus. Loh, Mboten ngoten. maksudmu sing ya apa, Rek? Lho, ya napa sampean niku, Gus? Abilawa kalian Bargawa niku, Gus. Teng griya ndika niki cetha mlebete ndika nang Pakunjaran. Mboten liya sing rekodaya nggih tiyang loro niku, Gus. Oh iya, kira-kira awakmu ro dhewe. Lho, kula niki saged tanggung jawab napa sing kula aturaken, Gus? Sing ping pindho napa, Rek? Lah niki, Gus. Sing ping pindhone niku kula kajenge ngomong kaya mboten pantes, Gus. Ngomong bloko sutul, Rek. Aja mbok tutut-tutupi. Ngomong, Rek. Saestu, Gus. Ngeten, Gus. Sakbudale ndika teng Pakunjaran kali bangsa Londo. Carik Bargawa karen Lurah Abilawa. Iya. Dadak nguyo-nguyo Yusutina, Gus. Muto-muto. Lho nggih, Gus. Diputa-puta diruda paripeksa, Gus. Nek ngomong aja mencra-mencil ya. Tanggung perkarane kula, Gus. Rek, Nggih. tak jaluk keringetmu sak tetes. Awas-awas ana wong wedok-wedok nyambut gawe iki. Ya, Ngoten, Gus. tak jaluk pangestumu. Nggih. Tak bledeke Lurah Abilawa karo Carik Bargawa. Sing atus-atus, Gus. Ngene. Rene kabeh, nglumpuk kene. Aku gak iso suwe-suwe nunggoni kon kabeh. Lho, sampeyan aja ketemu ndika. Kon kabeh lak ero. Nggih. Lurah Bintoro membudal. Nggih. Engko nek bangsa Londo takon. Nek Londo takon nang nggonamu. Lurah Bintoro nang ndi? Waran Lurah Bintoro Melayu. Sing ngongkon Melayu sapa? Jaya Semprul. Ngoten ta. Eling ngakoni. Nggih. Jajal tak takoni. Lurah Bintoro nang ndi? Dal. Sing ngongkon metu sapa? Jaya Semprul. Cocok. Nggih. Tak tinggal ya. Aja lali. Nggih, Tas-tas, nggih, Gus. nggih, nggih. Ayo jeng bersatu lho ya. Aja perengat-perengut karo kancane dhewe. Iya, lah iya. Ayo sing rukun. Iya, Mbok. Aja gelut, Iya, aja Mbok. saingan. Iya. Soale berengasake. Iya, Mbok. Awet dhewe iki padha kuline. Iya, Mbok. Makane, Lho, Mbok. lho iki lho, ngono kok kebrutuk iki lho. Ojo ijo-ijo, Mbok, ijo-ijo. Ijo-ijo, keket. Ijo-ijo, Mbok. Ini kenapa kok santai-santai saja tidak bekerja? Lapa. Jenderal, Anak bedir tuh. En pekerja-pekerja semua. Kenapa En gak kerja kok malah duduk-duduk ya? Apa?
lapar. Kalau lapar harus makan ya. Iya, mana nasinya? Nasi goreng di dalam masih banyak ya. Saya mau tanya, ini berhenti bekerja ada yang nyuruh nggak? Ada. Siapa yang nyuruh berhenti? Joyo Semprul. Oh, jadi berhenti bekerja disuruh oleh Joyo Semprul. Yes. Dan ini siapa itu Lurah Bintoro kok nggak ada? Kemana Lurah Bintoro? Keluar. Ya. Siapa yang nyuruh keluar? Joyo Semprul. Oh, jadi ini ulah si Joyo Semprul. Yes. And soldat, yo, tolong panggil Joyo Semprul ke sini. Hai Joyo Semprul, kalian kamu jangan macam-macam. Saya nyelek kepre. Ya ini saya yang bawa. Apa dok? Kamu jangan macem-macem ya. Kamu adalah cendengnya Belanda untuk mengawasi pembangunan jembatan Ngempol Porong. Betul nggak? Apa dok? And mengapa itu pekerja kamu suruh berhenti bekerja? Siapa dok? Saya ngomong dok. Siapa yang suruh? Ah ini Joyo Semprul. Kamu Joyo Semprul. Agak temenan dong. And kamu jangan bandel aja Joyo Semprul ya. Apa betul kamu yang suruh para pekerja berhenti? And kamu Joyo Semprul? Karo dok, duduk aku dok. Apa kamu atau bukan? Dok. And apakah keluarnya si Lurah Bintoro kamu juga yang suruh, ha? Duduk aku dok. Ya. Siapa yang suruh itu Lurah Bintoro keluar, ha? Kamu Joyo Semprul, ha? Balik aku dok. Kurang dok. Gak dok. And kamu Joyo Semprul, ini adalah tanggung jawab kamu, ya? Dok. Tanggung jawab kamu Iya, itu iya, Lurah dok. Bintoro harus bisa menemukan and itu Lurah Bintoro, ha? Sekarang juga berangkat cari itu si Kepuk-kepuk ini dok. Kepuk-kepuk ini dok. Tak boleh ada dok. En Semprul kate bales gawani. Hai pekerja rodi semua. Masuk. Ayo. Woi. Makan. Kasuwen tak garap. and soldat kudet. Yo. Berhubung ini Lurah Bintoro keluar dari penjara Tangsi, Yo. sekarang juga kita kejar itu si Lurah Bintoro. Kita lacak. Ayo. Yo. Oke. Bintoro, aku wis krasa nek kon ngiting laguku ana perlu apa? Lurah Abilo. Api kelakuan. Sing sepisan. Gak ono liya sing nglebono loropan nang Tasirondo, nang Pakunjaran. Kaliyo Kaburam. Ping pindho. Karo sigarane nyawa ora. Kok puto-puto bidak mripatmu. Sing bidak awakmu sadurunge Sutinah Mbora. Ora ana loro siji tonangane Lurah Abilawa. Ya kene kon wani nyanyah barek Sutinah. Gak lega jroning dodone Abilawa. Pancen takoni nek kon wis mlebu ning Pakunjaran tak lorokno Sutinah Rondo dadi bojoku. Mula nok papan kene aku pethuk barek kon legawa Sutinah tak pe bojo. Lurah Abilo. Biyen urusan biyen. Sadurunge janur melengkung, sapa ae oleh, sapa ae
iso rabi mari Sutina. Mula sing tak jaluk, aja diterus-terusno kelakuan sing kaya ngono. Bintoro, Heeh. tak niati tak kasati. Dadi sulaming bumi mati nek gale Sutina. Percuma aku urip. Oh, bangsa. Aduh. Joko Sambang. Keluarga sampean Joko Sambang. Kok ngono kita terus mendatang apa nalare, Bang? Aku tas sayang. Mari geger bareng lurah Abilawa karo Cari Bargo. Aku kasoran Bang. Iya, Bang. Sing tak jaluk awakmu kudu sanggup nyambung watang kutunge wong tuang Pura Bintoro. Nek iso pateno lurah Abilawa karo Cari Bargo. Aku gak kuat mangaduh. Bangsat kurang ajar. Lurah Abilawa sak carike wisan. Sing gawe patine wong tuaku gak ono liya maneh kejaba Lurah Abilawa sak carike. Lurah Abilawa. Papaken kridane Joko Sambang iki. Nek perlu tak jomplang tangsine londo. Lurah Abilawa. Wis bener iki. Lho, Cari Bintoro. Apik kelakuan. Ket biyen lah apik kelakuan. Tega mentara dodol bangsamu dhewe. Wis jaga kano. Nek kene tak dung karono alus. Ayo nyambut gawe parangan barek londo. Cari wijaksono barek cari Bargo, ya. gak pantes omonganmu. Wadok nang tanah pertiwi. Kianat sing mbok lakon. Gak kesuwen, gak kakenomu. Ya, Saksine bedira iki. cari Bargawa apa cari wicaksana sing dadi sulami kuburan? karep ngejawab wong tak. Sakaremu. Aduh. Cari wijaksono mah. Lho la iki sapa? Kino arek ganteng arek nom-noman. iya. Sopo iku? Aku Joko Sambang. Joko Sambang. Balik Riko Sopo. Aku cari Bargo. Riko cari Bargo. Mapan kebeneran. Ya, Cari Bargo. Sing gawe patine wong tuaku kejaba. Gak ono liya maneh kejaba Riko. lho, neng awakmu iki anake Lurah Bintoro. Ya gak selak lemu ngomong. Nek kepethuk cari Bargo apa? Nek perlu tak longgo getene. Konci nom. Durung pepak lempuyangmu. Nek kena kaeleng. Ayo nyambut gawe barangan barek londo, mari cari Bargo. Gelem aku lah enak Riko. Ayo. Sing gak nrimakno patine cari Bargo. Maju legane ati. Papa kelaku Joko Sambang.
Joko Sambang ganteng ing rupa gagah beteksa. Le aja mbok terus mandeg tekan sakmene aku eman. Apa sebab aku iso ngomong eman? Ibumu Sutina calon dadi bojoku, kon calon dadi anakku le. Sik, aku melok takon karo Riko. Riko kok iso ngomong Ibu Sutina calon peno? Aku calon anak sampean. Sejatine Riko sapa? Lurah Abilo. Mapan kebenaran kepethuk pawongan kang aran Lurah Abilo. Karepmu Aku percaya nek Riko pancene wong sing dik-dik mari dik daya kuwasa. Paribasane gak tegas papak palune pandesisane Gleng. apa maneh kon wis kaya ngono? Nek kon dadi anake pendekar sing atos balunge kandel kulite, akeh jaba mantrane. Soge bondo donya lak seneng jele. Anak liya sing nyambung watang putune wong tuaku kejaba si Joko Sambang. Joko Sambang. Ya, nek kon temen gak nrimakno patin wong tuamu, wani kon beraku. Apa mesti tak Oh, wani? gak setia. Oh, rasane atiku sawise aku iso mateni Lurah Abilo. Mati. Mati. Kok ngomong belas pateni Mati. Joko Sambang. Bejat, mati aku. Mati ya. Yo. Londo sak tangsi munggah. Ronangan. En kamu en Joko Sambang. Gak selak lemu ngomong, yo aku Joko Sambang. Kalau begitu kamu harus menganut saya bawa ke Tangsi Belanda. Gelem aku lah enak. Ayo, sing gak nrimano patine Hendra Londo. Maju lekane atine. Enak rasane atine. Kaya is ambu-ambu Londo. Tuh, Astagfirullahaladzim. Londo kok iso istighfar bareng. Separuh Londo, separuh Jawa. Astagfirullah. Riko iku Londo ya. Iya. Londo teko ndi? Teko Bangle. Londo kok teko Bangle iku. Iya, tanggal 17 main go gunung. Iya ya. An. Iya. Riko njaluk tak pateni apa njaluk tak dilati Riko? Lah nek aku kok pateni sing dagel sapa? Enggak. Riko apa njaluk tak pateni apa tak dilati? Kon biasa ngreco. Terus Apa? dinane iki kon kudu iso tak pateni. Mo. Lah apa kok mo? Aja. Sambato wong tuamu dina iki kok kono. Kudu dipateni kok wis Aku nek ketok lincip padha mbewekku. Dinane iki kon gak tak pateni tapi kon mulya, tobat aja sampe melok Londo. Ngono ah. Iya. Bang, Mm-mm. sepurane ya. Tutukno cerita iki aku tak lucap. Londo poclok. Eling dan eling. Nek ana taun 1942, ana wong cebol kepalang saka lor wetan sangkane sing gawe ombol-ombol klaras. Yaiku sing nutukno perjuangane Joko Sambang pendekar Gunung Gangsir.